Lho kok renek wong iki nyandi iki renek wong iki. Persiapan apa nyandi to iki jane? Tapi budal nyandi iki. Iwak lele. Golek iwak lele. Malah enak. Malah enak. Iwak lele sing garing ngono to? Sing ganti. Heeh. Apa seneng? Apa doyan? Soalnya. Atas sana Pak Jan. Piye Mas Riko? Penyandi iki. Arek ngano, golek lele. Iwak lele. Lele. Kompleks seneng gak iwak lele? Nang kayak lele macem. Bebas ora iki? Bebas aku. Dipnatu kerine omah ya. Kene. Karo sapa omahe sapa? Alim. Oh, langsung diantar lek ngomong dikene. Dijarak. Yo, Linggo harus apa iki? Alim. Makrim. harus apa? Tepuk tangan dulu dong. Merah dong. Tepuk lu tangan apa? Apa merah dong? Karo omplek macul-macul. Ngaret-ngaret. Iki Mas Riko ngeterne ayang. Ngenterne ayang. Mbak sampean mau ngapa? Mangan iwak ula ya. Apa penyakit? Mangan iwak kodok. Oh sama Mau enak penyakit. lho. Lah engko sidane mangan apa? Yo apa? Uro. Mangan apa engko? Ah enak. Mangan apa? Penyakit. Yo apa? Lah iya mangan iwak apa? Iwak lele. Oh, iwak lele. Matang apa entah? Entah. Dirasing mburi. Bismillahirrahmanirrahim, budal. Tepuk tangan dulu dong. Merah dong. Bismillah. Amin. Amin. Seneng. Ya ku lho nah, delokan ngene iki lho lek metu ki. Kemingko guyu ya mingko nek sak dalan-dalan. Nanti. Ngono ki dan bong. Dicokne ya we. Kilo ora dicokne. Didol ah. Nggak usah. Golekne dhuwit nggih tuku lele. Gelem. Tak dol ceritane. Ngene. Didol nek pasar ya. Tak ijone lele. Heeh. Heeh, Sak mana. payu-payune lho ya. Iya. Bebas apa lagi? Sama motor. Sik nek motor. Ngono ki hati-hati ya kayak mobil ya, ngono ngomong ya ya. Pulang ha. Ya lali ra dimpakne flese. Tak omong iman to. Wis wareg, Wes tak sabi nang warung. entek sak piring wareg. Mamar apa meng? Yo apa? Pitik. Wak apa lho? Kok merah? Wak nila. Kuwi apa keringat apa kuwi? Keringat. Kudu. Keringat tak. Oh, Terus semangat ditinggal mulai kayak melek. Gang. Gugup. Tetetane kok. Benda tak halus kok. Enek bis. Mungkin Bis ibu gampang ya, apa? dalane cilik kok. Siu kaca. Karo apa? Sipa. Zebra. Ngro kereta api. Heeh. Dawa apa ora? Anak paling ngidul. Paling idul. Dawa apa ora? Kalau paling ngidul kita nak. Warane idul. Ngro kereta api. Heeh. Maju bebas ora iki? Heeh. Tepuk tangan wae nek lampu merah kok. Oh. Saya lek mangan jobo mbene aku ae ya, enggak oleh lagi-lagi ya. Oke. Ya. Oh, oke asik-asik. Yo. Asik-asik. Tepuk tangan dulu dong, happy no. Peminat dong. Lampu merah. Seneng tau dijak metu ngene iki? Senang. Seneng. Senang Pak Nijan. Seneng nek numpak ninja. Ada Karena kayak. sama Santi. Piye? Pak. Dak dibenakne ngono Mas Andi. Habis mandi. Nang servisan ngono Mas Andi jere. Lebet. Mate koyo ngono sampe tinggal mulai ya. Sabu boleh wae mobil. Pakai mobil. Pakai. Iya ngelek nerak kowe kok. Nerak ora? Dah. Kayak piye kayak kok rene kayak lho. Piye kayak? Piye kok? Tuh apa? Apa jenenge? Wis. Kayak lho. Tak. Ora. Tuh. Tahu. Panen nyanti kayak. Ada. Ngalor. Halo. Lagi apa gitu iki? Aku.
Iki daerah ngendi iki? Ada. Ada. Tulung. Tolong aku baru. Jadi hari ini tuh jam 11 lebih 11. Makrim itu ngantuk teman-teman. Mesti kok. Karena pagi-pagi tuh masaknya wong seket rek. Iki sih sering kita mana. Jadi petang itu udah bangun. Komplek aman? Aman sekali. Aman terkendali. Iya kirim tuh ki. Asik-asik. Asik terus ya. Happy. Terus aku takon, ngene iki kon sor jambu apa ora? Urusan kayak ini. Nek sor jambu marah apa? Banyak metang. Marah apa? Metang. Oh. Makanya jus sor jambu marah apa? Metang. Lah iya enggak oh. Sing peteng ngendi? Metang. Makrim sampai kempes lho. Sampai mata-mata lho Makrim. Sing peteng sing ndi? Metang. Nanti sing menteng. Nasi muman nganti. Metang. Nasi matang nganti. Metang. Wah, Dimas Mentengnya iki. apa toh? Ya ya. Nanti Aman. Bersama Ayang. Nanti ini. Iki sampai sini ada. Bersama Ayang makan lalapan. Nah, apa? Akunya pulang besok perang lagi ya. Pulang, besok perang lagi. 500 resi ya. Siap. Amin ngono lho. Amin. Jago. Halo, Bes.